Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita bersolawat pada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Berharap mendapatkan syafaatnya beliau di hari akhir. Amin Allahumma amin. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ayo padha kanggo sangu ning akhirat 17 rakaat rina wengi aja kendhat yen becik salate dianggep becik kabeh amale yen ninggal salate dianggep rusak kabeh amale. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ayo padha salat kanggo sangu ning akhirat 17 rakaat rina wengi aja kendhat yen becik salate dianggep becik kabeh amale yen ninggal salate dianggep rubuh kabeh amale. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al